bali mrene. Jalanan arep tak jaluk gawemu. Rene aku kepengin nglamar putri minangka calon garwa. Milo, tak jaluk setya bektimu jajaran prajurit kang ngugemi sabda marga lan sumpah prajurit. Siyaga Kanjeng. Kula rumaos lair mapan lan nyecep ulu wedaling bumi Bayu Setra. Pramila kula sumpah badhe bela negari ngantos tetesing glutira ingkang pungkasan. Bagus. Yen pancen setya bektimu mau tumus lair lan batin. Coba saiki aku kepengin buktekke kabisanmu ing ulah kanuragan. Sendika Kanjeng. Hormat. Yo. Siapa? Hoi. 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 Niku sinten lan saking pundi? Awit yen kula sawang dika Dete Narapraja Pucang Anom. Menawi titik ageming Kusana. Jenengan dika priagung saking manca nagari. Leres. Kula pancen Dete Narapraja Pucang Anom. Kula Adipati Wirasudibya saking Bayu Setra. Lajeng dika sinten kisana? Kula Senopati Saronto lan menika Adiwasesa. Kula kekalih ingkang gadah tanggel jawab tentreming Kadipaten Pucang Anom. Mriki menika wewengkon Pucang Anom. Nama lepatageng menawi panjenengan gladi prajurit wonten bumi Pucang Anom. Monggo. Monggo menawi kula dipun anggap lepat. Kula nglenggana. Nanging sak gluguting kula kalih kula boten gadah niat damel dretak wonten ing Pucang Anom. Mila ampun kesondako. Nggih, panjenengan nganti prajurit sikep dedamel. Pantes menawi dipun cubriyani. Kula menika namung badhe nglamar putri Adipati Wiranegara ingkang sesilih Diajeng Retnawijanti. Kirapa? Piye? Menawi badhe nglamar Dinajeng Retnawijanti. Prayoginipun dipun larapaken kemawon kirapa? Menawi mekaten monggo Jeng Adipati Wirasudibya kula larapaken suwang ing ngersa dalem Kanjeng Adipati. Monggo. Monggo. Matur nuwun. Matur nuwun.
wong kawit mau esuk. Tur ya pahit. Lah bulan entek. Ora apa-apa. Sing penting isih kenthel. Ya jang telo entek. Wis entek, nek telone rasah goleki telo. Gini sih seger gawean. Iki jarit sing arep tak nggo ngene Mbah Lurah sok mben ta? Yo iya to, Kang. Lah iki sorjan iket karo keris gayaman yo wis tak cepakke. Ki kerise. Yo syukur. Aja nganti anggonku dadi pranacara sesuk kuwi dadi kuciwane Mbah Lurah ngono iki. Iya, Kakang. Ning jane sapa to, Kang? Sing arep dijabke sesuk kuwi? Lho. Surti karo Bintara kae lho. Surti karo Bintara. Walah, ya ngerti aku. Saiki aku melu bungah. Kakang Adiguna laris tanggane dadi pranatacara. Apa meneh sakwise dadi bojoku. Senajan to awake dhewe iki mung dijodohke dening wong tuwa, nanging tresnaku iki tulus mrentul saka atiku kang suci. Tuwuh subur kaya tuwing jamur ing mangsa rendeng. Pancen sing jeneng pesti jodoh kuwi purbane sing maha kuwasa. Lan kelakone ora kanyono-nyono. Kaya awake dhewe iki lho. Ning arep mung dijodohke nyatane gedene tresnaku marang kowe. Dhuwure ngumpuli gunung jembare ngluwi segara kidul. Lah ning apa ya kandhamu kuwi iso tak ugemi to, Kakang? Apa kowe isih kurang percaya marang tresnaku to, Mi? Lho kok wae ya Kakang Adiguna. Sejatine atiku iki sesangga rungki. Sebabe apa, Ratmi? Jalaran kabar sing tak tampa, kowe tau sambung tresna karo putri darahe ngaluhur. Oh alah, Mi. Kuwi to. Dadi cetane kowe isih ndurasa sujana to. Yo. Aku tak bloko. Pancen nalika aku guru perwita ning Padepokan Randu Wisani. Bebarengan karo Den Ajeng Retno Wijanti. Aku tahu sambung tresno. Nanging kuwi rak mbiyen to, Ra. Rasa tresno kuwi saiki bebasan wis kajumpana angin. Jalaran kabeh mau dipalangi dening derajat, pangkat lan darah turun. Aku sutik dicecenges kanthi tembung cebol kayuh lintang. Ketapang ngrangsang gunung. Mula aku arep njaga ajining diriku. Srana omah-omah karo wong wadon sing bobote timbang karo urip. Lan wong wadon kuwi ora ana liya kejaba mung kowe. Muga-muga katresnanmu kuwi ra luntur nganti tekan kukuting jaman ya, Kakang. Wis ta. Percaya wae. Tentremno atimu. Rasah kok yang cubiya. Iya, Kakang. Kakang Adiguna. Piye? Aku ki seneng banget nalika kowe dadi pranatacara ing pahargyan manten kae lho, Kakang. Njur nembang nyandra manten kae lho, Kakang. Banjur karepmu jaluk ditembangke ngono? Dijaning sang pinangantian
lir kumojo yo lan rati sumusup rono satu dadya sukaning driya gandes luas wimbo amicara Apa kuwi tenan, Kakang? jroning rasa rina sakalungen Roma samudra patos mring sliramu tresno kusume Dewi Rani
Saronto iki. Nanging menapa sebabipun dene Kanjeng Adipati kok dereng miyos Ki Patih? Bloko mawon Ki Patih. Kula kuwatos menawi mangke Kanjeng paring duka dhateng kula lan Adiwasesa menika. Ayo ngono to, Dik. Bener kowe Siropati Wasesa. Nek pancen kowe ora luput, ora bakal kowe tampa duka. Awit Kanjeng Adipati iku priagung sing wicaksana. Lan wajibe abdi kaya aku lan kowe iki katimbalan sawanci-wanci kudu sowan. Dadi aja nganti lirwa ing gawe. Ki Patih, menika Kanjeng Adipati sampun miyos. Yo kanthi mengkono, ayo lungguhe ditata.
Ya. Wirapati Wasesa lan Saranta kepara maju sowan. Sendika Kanjeng. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Gragapan raos sing manah kula dene panjenengan dalem manggenipun miyos saking Parpatan Agung ketingal sekeling penggalih. Nimbali kula tetiga sejatosipun wonten wigatos kados pundi Kanjeng? Wirapati Wasesa lan kowe Saranta. Kowe kabeh tak pundhut pamrayogamu. Rehne putraku Nini Wijanti nganti tekan saiki durung gelem winengku ing priya. Mongko wis akeh para raja penglamar kang kepengin nak yenake marang putraku. Penggalihku banjur kuwatir yen sak mengkone para raja penglamar padha cuwa penggalihe gawe dredah ana ing Kadipaten Kucanganom Wirapati. Kepareng ngunjuk Rama. Piye Wijaya? Sejatosipun ugi mboten kirang-kirang anggen kula ngreripe dhateng Diajeng Reta Wijanti. Ewa semanten tetep puguh kanthi pawadan dereng wonten priya ingkang dipun tresnani Rama. Nanging bakal tekan kapan puguh atine Wijanti? Apa kelakon Kadipaten Kucanganom kene dadi ajanging peperangan Wijaya? Kanjeng Adipati boten perlu kuwatos. Dalarane kok bilih para pangamat badhe ngingaken kegiatan prajurit. Kula badhe ngadepi kanthi wadya segelar sepapan. Kula sagah dipun alangaken ing palagan sebab kula rumaos lair mapan lan nyecep wedaling Kadipaten Kucanganom. Pramila badhe kula belani ngantos sak telasing nyawa kula. Iya. Aku percaya marang kabeh setya bektimu marang Kadipaten Kucanganom. Nanging babar pisan aku ora ngame-ame bab perang. Jalaran yen perang menang dadi pindhang, yen kalah dadi rempah. Lan kawula cilik sing ora ngerti dodok seleng perkara kang dadi kurbane Wasesa apa dening Saranta. Nanging menika sampun boten saged dipun selaki Rama. Wijana, kanthi pawadan apa wae perang kudu disingkir. Semurupa tentreming praja lan kawula kuwi luwih wigati. Dadi kabeh perkara ora dirampung kanthi perang. Ngerti? Oh iya Wijanti. Lungguh. Nger Wijanti putraku bocah ayu. Ana apa? Ora tak timbali kok kowe sowan ana ngersane Rama. Iya. Oh iya. Wirapati Wasesa lan kowe Saranta. Kula Kanjeng. Wis tak parangake mundur. Aku bakal rembukan mirunggan marang putraku Wijanti. Sendika. Putraku Wijanti. Inggih Rama. Ana wigati apa kowe sowan ana ngersane Rama? Punten dalem sewu Rama. Menawi kula damel ribeting penggalih panjenengan dalem. Mila kangge nyirep panasing swasana menika kula badhe gadah panyuwunan Rama. Panyuwunan? Inggih Rama. Ayo coba
tumuli maturo marang Rama apa panyuwunmu Wijanti? Punten dalem sewu Rama. Kula ngertos bilih ingkang jalari ribeting penggalih panjenengan dalem menika kula. Ngantos Rama kuatos bilih para panglamar sakmangke damel dedah. Kangge nyirep panasing swasana menika Rama, kula gadah panyuwun. Panyuwun kula menika sok sintena. Kula sagah dinengku dening kakung ingkang saged nyowanaken nem-neman ingkang naminipun Adiguna. Adiguna sakmangke kula suwun dados pranata hadicara ing panghargyan dhawuh kula sakmangke Rama. Diajeng Inggih Kang Mas. ana ing Katen Pucang Anom iki akeh pranata dicara kang kondang tur mumpuni. Kenapa kok diajeng melang Adiguna? Inggih Kang Mas. Ananging panyuwun kula menika wujudipun sayembara Kang Mas. Mila Rama, napa ingkang dados panyuwun kula suwun dipun pinangkani Rama. Mung kuwi nggih Wijanti panyuwun. Inggih Rama. Wijana Sampun dados sumpah kula sok sintena ingkang saged nyowanaken nem-neman ingkang naminipun Adiguna. Kula mboten badhe mawas senadyan priya menika pidak pedaraan maju giling bale. Sauger saged nglampahi napa ingkang dados panyuwun kula. Saestu kula badhe nyuwita Rama. Iya nggih. Wijana Kula Rama dawuh timbalanku. Suwaken para raja penglamar kang padha rebut tresna ana ing alun-alun. Aja nganti ing Kadipaten Pucang Anom dadi ajang ing perang. Tindana nggih. sendika. Aku salah. Prayoga urung no anggonmu nglamar Diajeng Retawijanti. Ngerti yo, Wijanti kuwi calon karma. Sing rina lan wengi tansah ana ing padoning netra. Mula becik mundur wae. Karepe ora barung sinang tauku karo katresnan. Ora iso. Agam apa awake dhewe iki penglamar sing menang padha. Mung kari aku apa kowe sing bejo? Ya wis. Ngene wae. Mas Picis Raja Brana, pira butuhmu tak pasrahke marang kowe. Waton kowe gelem bali lan murungke penglamar. Kejaba kuwi milio putri ngendi sing kok tresnani aku saguh lamar. Waton dudu Diajeng Retawijanti. Suratahana raketang samegaring payung. Aku kuwi ndek kuwasa. Tekad wis gembleng. Aku kudu bisa mboyong Retawijanti. Ira Sudibya. Karepku iki becik. Kanggo nyuwak pasulayan antaraning aku lan kowe. Nanging nek kowe pancen tetep nekat,
Aja kok luputke yen aku tegel marang kowe. Suratawana, sak budimu tak tandingi takon mati kowe. Dika menika ajeng pamer kadidayan napa ajeng nglamar putri? Nyuwun ngapunten Ki Pati. Kula badhe nglamar den Ajeng Retno Wijanti. Semanten ugi kula Ki Pati. Retno Wijanti badhe kula muktekaken wonten ing Bayu Setra. Di sana bumi kadipaten Pucangana mriki boten kenging kangge ajenging perang. Mangke menawi wonten rah ingkang tumetes badhe damel sangar bumi Pucangana. Nanging kula dipun tantang kalih Adipati Suradharana. Kula menika wau namung mrayogekaken Den Mas. Cekap. Kula mrepeki ndika kekalih menika awit kautus Kanjeng Adipati Wiranegara sambet kalian penglamar dika dateng di Ajeng Retno Wijanti. Injih Den Mas. Menapa penglamar kula dipun tampi? Matur nuwun Den Mas. Menawi Retno Wijanti menika milih kula minangka dados garwanipun. Ampun kuatos Dimas. Retno Wijanti badhe kula muktekaken wonten ing Bayu Setra. Sabar. Dika kekalih mirengke riyen. Awit saking kathahing penglamar ngantos damel Kanjeng Adipati Wiranegara emeng penggalihipun. Wekasan di Ajeng Retno Wijanti gadah panyuwun sok sintena ingkang saged nyawanaken nem-neman nama adiguna minangka pranata cara ing dhawuhipun badhe pun ladosi. Den Mas, menika pamundhutipun Den Ajeng Retno Wijanti. Leres. Kula sagah Den Mas. Den Mas, menawi menika ingkang nenemanami adiguna menika papan dunungipun wonten pundi Den Mas? Lah kula mboten ngertos. Menawi kula ngertos, sampun kula padosi piyambak. Nanging menika jejering sayembara kisana. Mila monggo dika sagah napa mboten? Kula sagah. Menawi mekaten, kula nyuwun pamit. Monggo.
kanca siji wae keur turu wae. Pamite saka ngomah. Daki-daki arep ketopraan. Tekan kene, Pak. Pak Tono. Wah, nganggo ngoweh barang. Nganti dirubung laler barang kaya ora krasa. Apa bar mangan batang mo? Tangi yo, niki kok nyambut gawe awake dhewe mriki kok nyambut gawe. Turu wae ket mau ora. Wah. Ndek kanca siji wae. Yo. Nek ngene iki yo aku arep ngomong apa nek ngene iki? Ya kok gumun bola-bali yo. Nek kok wetengku kok ya rada liyer. Kae gepenge sik buka ora baksone. Peng. Bakso siji, Peng. Kok wetengku rada liyer. Loro karaku. Loro. Lah tangi. Sida ora? Wah, aku gur ngomong kok Peng bakso siji. Loro karaku. Sida ora? Ora sida. Turu meneh. Iki kok nyambut gawe. Awake dhewe niki kok nyambut gawe mboten kok turu. Wong tuwa kuwi diokahi turune. Wah, ora mangane. Mangane iki nomor 2. Turune iki sing kudu diudi. Oh, dadi kowe pesen apa? Bakso. Bakso aku seneng sate kok bakso. Lah, sate. Kowe ngerti apa? Bedane sate karo siti? Wong ki nek wong ora jaman no. Wong milenial, lah mung siti karo sate kok ora ngerti ki. Raya kuwi pedhok tenan niku. Lah apa bedane soto karo sate niku pun karuan, uwak pitik disunduki. Panganan. Lah nek siti niku jeneng wong. Wah, abot ngono kuwi. Bedane siti karo soto, sate. Lah iya, karo sate. Lah kowe mau pesen apa mau? Sate. Lah gene. Wong terangane ya wis rada banget. Banget kepiye aku ki isih rungon. Rungon bedane sate karo siti ngerti. Nek bedane ki wong karo panganan. Nah, nek sate kuwi ditusuk isik, ge lagi ditumpangke. No. Sate. Heeh. Siti. Dadi kowe ngrungono to, mulane wong kuwi kudu ngrungokke to nek omongan karo wong tuwa-tuwa kuwi. Sate karo sate kuwi ditusuk isik, dut ge ditumpangke. Dipangan. Heeh. Nek siti, dadi ya sate kuwi. Sing tak tahu nek siti. Aku ki ndunungke sate. Aku ki bedane sate karo siti kuwi ora ono bedane. Goblok tenan. Sing goblok sinten? Sate. Kuwi dibleseki duk bare kuwi lagi ditumpangke. Terus di pangan. Lah nek siti. Dadi ya siti kuwi tuku sate, ngerti ra? Wo, lah terangane ya tuwa kan. Aku mbok ya ora liyane ngoten lho. Liyane wis payu. Mung kare kuwi. Nek dewene ampun tingati-ku. Lho, lah tingatimu ndek gulu dianggap pengen nengok. Apa mesti nek ndek gulu ki tingatiku? Mesti. Ora mesti. Mesti niku. Heeh. Napa? Apa sing kira-kira duwe gulu ora iso nengok yo? Gendol. Gendol kan njengok ora iso nengok. Pokoke gulu tok ora iso nengok. Nggih. Lah kae mergo ora duwe ndas. Nek kae kok kae ndasmu, kowe mesti iso nengok. Lho, lah nek ora mesti ndas kae iso nengok. Lah apa? Sepur. Heeh. Nika ndas tok ora iso nengok. Mbok ning Yojo tuku wae ana sepur wae ana ndase ora ana gulune. Mongko ndas sepur ku gedhe tenan. Jan sak ndas. Kan mau kowe sugeng rawuh, sugeng dalu, sugeng pesapan lah.
Kowe mengaturke Sugeng Dalu rung. Aku tak takon. Nek Sugeng Dalu karo Sugeng Siang kuwi apane? Sedulur po. Sugeng Dalu ki bengi. Terus? Nek Sugeng Siang niku awan. Oh, ora sedulur to? Sedulur. Sugeng Dalu karo Sugeng Siang ki apane ngono ora ngerti. Kuwi ki sing ngagem pranatacara. Dadi tata basa niku wonten niku. Nah, iki tekan tata. Wong nek budhek. Sing budhek sapa? Aku kuwi ora budhek, mung sudarungon. Ngerti ta? Oh, ya. Aku ki nek jauh omongan, ha he. Kuwi anggere klothik madang kok kuwi krungu. Wah, nggih. Mulakno nek wong budhek ki awet urip. Soale ditimbali Gusti Allah ora krungu. Wah, nggih. Mula nek kowe men awet urip ayo budhek. Wong budhek kok ajak-ajak nang ngoten niku jenenge ya. Wah, kepiye? Saiki tak takon yen kowe pinter. Takono, mang takon. Kowe di omah. Ya duwe wong urip ora di omah. Lah, ngarep omah pas nggon tritis ngarepan. Yo, ngarepan. Wit kambil. Dhuwur banget. Ngarep omah? Ana wite kambil. Keneng apa kok ditegur? Lah iki. Iki mergo apa? Ngarep omah ana wit kambil gedhe. Kenapa kok ditegur? Lah wong niku kudu ngerti resiko. Resiko. Kaya kene ngerti sadurunge winarah. Oh. Dadi kira-kira nek kambil ngono nek engko ana angin saliung napa no? Angin baliung. Kae to. Nggih. Anu ponteng. Nah, nek ana angin ponteng beliung. Niku mesti iso ngebrik omah. Ora sakokean nangkuh, ora sakokean swara. Karmu ge ditegur. Ah disenso. Kae ngene ya, mulakno ngarep omah kuwi ana wit kambil ditegur, ya ta? Kae mergo arep dijedol abot. Dadi ditegur. Sampeyan ku ampun gawe muring kula lho. Lah arep muring kepiye? Duh, ora kena muring. Aja meneh sing kowe lagi panjenengane Pak Newu ora kersa muring karo aku kok. Jenenge nek kaya ngoten iki ra jenenge sampean niku ngetes kula. Ngetes aku. Saiki tak takoni. Aku gumun aku karo tanggaku. Lah kok iso? Si Kliwon. Kang Kliwon kuwi tuku montor anyar Matic. Ditunggangi bojone kok ora entuk. Aduh. Kang Kliwon tuku montor anyar Matic arep ditunggangi bojone ora entuk kuwi lho. Sampeyan niku waras ora? Lah kula pisan ndek bojo nek di anu ya ora entuk. Si Kliwon, Kang Kliwon ki tuku montor anyar mongko Matic arep ditunggangi bojone ora entuk. Sing ajeng nunggangi sinten? Bojone. Wah lha ya. Bojone ki arep nunggangi Matike kuwi lho ora entuk lho kudu perlu lamun mikir. Oh, wis apa iya udu kepiye? Ah, tua-tua terangane ya rada. Iki omong-omongan. Wah, omong, Pak. Omong. Neng kene iki nek ora diomong ora dibayar. Ora bayaran. Wong Ngayogyakarta kuwi seni kabudayan Ngayogyakarta diuri-uri. Seni adalah alat komunikasi, seni nggo silaturahmi, ora bayaran saru. Dadi niki mangke ya kek ngono-ngono. Lah aku wis tanda tangan to. Nek ora arep nampa. Ora arep nampa. Iki ku pamane diulungi sapa ngene ora tak tampa. Sesuk takon ngeterke nang omahku, ngerti ta? Padha kok nek dhuwit mon ora perlu lho niku. Ora perlu. Wah, ning penting. Lho. Kepiye? Lah dhuwit niku ora perlu nek kula. Nek jan penting. Ora penting. Nah, iki mulakno iki dina iki. Nggih. Undang-undang keistimewaan kuwi wis berjalan 13 tahun. 13 tahun. Mulane ambarasa undang-undang keistimewaan. Ateges Ngayogyakarta kuwi ayo bodho ditingkatke seni kabudayane. Merah putih. Lah iki lemu
ireng ki mergo mbokmu biyen to yo. Mbokmu biyen ta kowe lahir 3 bulan, biasane ki tipe men aja duwe lara kuning, tipe ngono mblah mbokmu lali. Lengepe rong dino. Gek ora dintas. Buek manti kiling-kiling. Nek terus aku sih untung, Pak. Lah sing bayi wedok. Ora iso ngeret-eret anu eyup-eyup sing go kuwi 5 nek cara biyen pokok. Nah aku eyup-eyup. Wong wedok ya lali dipe ora. Dintas. Iya wis men wong wedok. Ya wis men dipe. Nah, Ngayogyakarta adine ngarep ditingkatke ning undang-undang keistimewaan wis ana seni lan budaya ditingkatke. Kaya dene kene iki barang-barang eneng, ketoprak eneng, jatilan eneng, selawatan eneng. Lah kuwi diuri-uri. Mulane ana tembung wong Jawa aja nganti ilang Jawane. Unggah-ungguh. Tata basa ki sing apik. Ngono ku mau. Dadi kudu sing pas contone basa kudu digathukke aja gathukke sing liya-liyane. Sampean mbiyen sekolahan bengen. Iya ya sethithik-sethithik. Aku kuwi biyen ning SLTA. Oh. Nek siji karo siji niku ya loro. Oh goblok. Lah 11. Lah kok 11? Siji karo siji dijajar 11. Lah kuwi mau arep jajarke tak tepang ke kursi siji kok yo. Ngono kok ngakupi. Lah iya tak takon. Nek 3 kali 4 piro? Iya. Piro? 3 kali 4 ora iso. Piro? 12. Lah goblok. Lah piro? 6.000. Kok iso? Takono tukang foto 3 kali 4 piro? 6.000. Dadi namane dhewe lek. Nganggo antena barang. Iki pemancar. Wah. Iki men aku rungu. Nek iki paman tak duplokke ngono kaya budet. Mana dijuplokke? Kula celuk. Pak. Pak Tono. Aku mau wis madang ping 3 ki. Oh. Lah tidak beri kalian sinten? Wingi kuwi ra ngene to, but panteman to, gue tak penging. Waduh, amit. Niki wau kalih sinten tidak beri? Aku gur dhewe. Wah, dhewe. Antenane apik. Iki gur dhewe. Iki mulane pamane Pak Danramil Pak Kapolsek ngono ini nimbane. Dadi niki mangke ditane mulih niku namung ngono. Lah aku nggawa kloso wingi direbut putuku to. Nggih. Wingi kuwi. Oh, dadi sampean mengke lek kondur ya ora ning tanggung. Lah kuwi mangan loro wisan. Mangan loro wae direbut. Waduh, Jan. Dadi niki mangke ngantos dalu atas. Ya engko delok-delok kancane, pamane kancane wengi ya aku melu wis wengi. Antene barang ireng niku penting. Lah iya ireng-ireng pandhe galeng jenggereng mariki weteng. Mripat niki ora ana ireng-irenge putih kabeh ya ora ngerti. Oh, iya. Dalam niku ya ireng. Mulane kula niku wajeng kowe itu kula syukuri. Kula syukuri. Nah, nggih. Bedane napa? Dadi pandhangane tir padha irenge. Nah, dadi lir padha senenge. Ha iya. Waduh, truk gandeng muat tebu. Kebengen enten arep gawa ning Madukesma. Nah, iki parian. Tergandeng muat tebu. Nek ora dijereng ora iso mlebu. Nah, apa kuwi? Saru meneh. Oh, lha pengalaman cepet banget. Tergandeng muat tebu nek ora dijereng ora iso mlebu ki nek nganggo kaos kaki. Lha nganggo kaos kaki lha mbone kuwi ora iso mlebu. Heeh, dudu kepiye? Lah nek yo nek ngono ku jenenge parian cara biyen. Nah, lah yo men ngono iki. Lah mula awake dhewe wong Jawa didhawuhi panjenengan penewu, ayo padha diuri-uri. Budaya niki unggah-ungguh subasita luwih kelakuan. Lho, mongko bangsa Indonesia ki wis ana kerusakan werna 3. Nek ora awake dhewe sing njaga siji kerusakan hubungan manusia dengan manusia wis rusak. Hubungan manusia dengan alam rusak. Hubungan manusia dengan Tuhan rusak.
Contone hubungan menungso karo menungso wis rusak, unggah-ungguh wis ora ana. Balekke. Dados kaya filsafate Ki Hajar Dewantara nika. Iya. Jadi dengan ilmu akan jadi mudah, dengan agama akan jadi terarah, dengan seni akan jadi indah. Kuwi kaya ngono kuwi mulane hubungan manusia karo manusia wis anu kuwi mergo tata krama istilah. Terus hubungan seni niki ya indah. Niki saka citra laras. Iya iya. Lah mula iki ngene. Ing antarane kaya ngono mau pandane manusia dengan alam kuwi kudune terus sakniki ngoten. Awake dhewe niku ora perlu kata-kata le matur. Sakniki kula pun ajeng terus gawean masih bodho, aku tak turu meneh. Weh, nika widho nyambut gawe. Nyambut gawe. Nggih. Yo saya temandang. Ayo kowe tukon aku tukene. Yo wis. Dosane Adiguna kuwi manten anyar sing kudune lagi seneng-senenge kok malah mripate wuta tanpa ana jalarane kok ndilalah sing ketempuh pacoban kuwi anakku Adiguna. Nek ngene iki sing salah sapa? Nek mikir bab niku rasane ati kula niku nggih mboten karu-karuan lho Pak nih. Duwe anak lanang siji wae. Tak gadang iso tanggung jawab keluarga. Malah ora ngerti padange srengenge. Yalah le, cilaka temen uripmu. Kok ya mau-maune ora sampean wae to Pak sing. Terus wong gerang nek omong clometan. Dupeh aku wis tuwa. Njur tok jurungke mati ngono apa? Karep kula. Mbok coba kowe dhewe sing lakoni coba. Karo meneh sing jenenge cilaka kuwi nek ditari ya ora ana sing gelem. Karep kula to, Pak. Nek sampean sing nampa awangan, sampean iku rampung suwe to, Pak, ngrasake asine uyak. Benten kali Adiguna sing lagi nedeng-nedenge enom. Lah napa sampean iku mboten mesake? Nek le mesake iki ya mesake. Ning nek wong ki rak gur nyadong kersaning Gusti to. Sing jenenge cilaka wis dadi tengkeraning kodrat.
Ning nek tak pikir-pikir, Bu. Tak pikir-pikir ki sing luput kowe kok. Loh, lah kok sampean niku saged ngluputke kula niku nalare pripun? Pripun, Pak? Mbok dadi wong lanang niku ampun sakarepe dhewe lho. Sampean niku lho karo wong wedok sakarepe dhewe. Coba to iling-ilingen piwelinge wong tuwa. Sing jenenge wong lagi ngandhut kuwi akeh wewalere. Mangan ora kena sak geleme. Munamuni kudu sing ati-ati. Lagi batin wong cacat wae iso numusi bayi sing ana kandhutan. Apa kowe biyen batin apa malah moyoki wong wuta? Oh, dadi sampean niku ndakwa kula nerak wewalere wong tuwa. Nggih, ngeten, Pak. Pak, Adiguna niku anake wong loro. Anake kula nggih anake sampean. Dadi iso mawon nalikane kula ngandhut, sampean memateni napa nyiksa jalarani wong niku cacat niku nggih saged lho, Pak. Dadi sampean niku ampun nyalake wong wedok. Wong lanang isone guru sing bakal numusi kuwi nek welak saka wong wedok sebab sing ngandhut kuwi wong wedok. Mboten iso. Tumrap anak, bapak kalih simbok niku padha mawon. Sebab anane anak mergo bapak kalih mbokne. Ning sing bakal numusi ki nek welak saka wong wedok. Mboten. Wis mestekke nek sing luput ki kowe. Sampean kowe mbok. Sampean. Kowe sing luput. Wis mesti kowe sing luput. Nalika kowe ngandhet kuwi mesti baten wong wuta kowe. Sampean sing luput niku. Lho nuwun. Lho, Pak. Ono dayung. Dayung. Monggo Kanjeng, monggo legahipun. Pak, sapa Pak? Dadi wedi Pak aku, Pak. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Panjenengan menika sinten? Lajeng kagungan kersa menapa rawuh wonten rompok kula mriki Kanjeng? Asmaku Adipati Suradahana. Seka Kadipaten Argapura. Inggih Kanjeng nuwun ngapunten panjenengan menika jatosipun kersa kados pundi kok madosi Suradahana Adipati. Nggih Kanjeng. Lajeng panjenengan menika rawuh wonten gubuk kula mriki kagungan kersa menapa Kanjeng? Tentremno ati. Kula kok dadi wedi to, Pak? Rawuhku ana kene kuwi. Mergo aku duwe perlu. Kagungan kersa menapa Kanjeng? Inggih lho Kanjeng, kok panjenengan menika dadi kula kok dadi wedi. Ora sah wedi. Mergo kowe iki ora luput. Oh inggih. Aku tak tekon. Apa bener kene iki desa Pacar? Lan jenengmu kuwi sapa? Nggih Kanjeng. Mriki menika dusun Pacar. Nami kula Kerti. Lajeng menika Kula Ibu Kerti semahipun semah kula Kanjeng. Ya. Pak Kerti. Inggih Kanjeng. Sejatine aku wis ngerti. Nek kowe kuwi bapakne ati. Kula rawuhku ana kene. Mergo aku pengen ketemu karo ati. Menawi Adipati Kersawaloka
kula badhe nyuwanaken lare menika Kanjeng. Inggih lho Kanjeng. Yo Pak Kerti. Bloko wae. Adiguna kuwi bakal ndak paringi ganjaran. Ganjaran, Pak? Adiguna dine ganjaran, Pak. Menapa leres Kanjeng menawi Adiguna badhe pun paringi ganjaran? Iya. Ora mung Adiguna. Nanging uga kowe sak keloron bakal ndak paringi ganjaran. Ganjaran, Pak. Ganjaran. Mula Adiguna ake tuduhno. Nggih Kanjeng, mbokmu Adiguna celun rene. Nggih, Pak, mungkin. Menapa leres Kanjeng menawi kula injih badhe pun paringi ganjaran kados anak kula Adiguna. Pak Kerti. Injih Kanjeng. Sing asmane Suradahana iki aja dipadhakke karo Nayaka saka negara Konoha. Nek janji mung janji. Ora ana buktine. Esuk dele sore tempe. Injih Kanjeng. Iki Suradahana. Nek rembugan ora tau bola-wali. Kula remen sanget Kanjeng menawi kula injih badhe pun paringi ganjaran kados anak kula Adiguna. Kene le, kene. Mbokmu Kene iki lho, maju. Kowe bapakmu. Aja dipentungi. Nutuki bapakmu kene. Kene ya kene wis. Kene bae kene. Wis lungguh kene. Lah ngene. Nah, kene iki menika Adiguna Kanjeng Adipati. Nggih, menika Kanjeng parenipun nanging nyuwun ngapunten, mripatipun boten mangertos. Cara ndusun cirine tuti, mripatipun menika wuta Kanjeng. Injih Kanjeng. Kok martono. Kene Kanjeng Adipati kuwi. Ya wis, ora apa-apa. Adiguna. Le, marprono lho le. Kula Kanjeng, aku tak. Kowe kepengin urip mukti apa ora? Gelem le. Gelem ditarik urip mukti karo Kanjeng Adipati. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Mbok menawi boten wonten tiyang ingkang boten kepengin gesang mukti. Nah. Mula rawuhku tekan kene kuwi mergo arep paring dalan kamuktening uripmu Adiguna. Mung wae eneng sranan. Lajeng srananipun kados pundi Kanjeng? Kene. Ayo, ngadeg kene. ngadeg le alon-alon. Ngene adikku. Nggih. Aku iki arep palakrama. Nggih lho, Pak. Nanging calon garwaku kuwi duwe panyuwun supaya aku bisa nyuwanake nom-noman sing jeneng Adiguna. Minangka pranatacara ing pahargyan dawa sakmengko. Pranatacara. Mula kowe ayo tak boyong kanggo minangkani calon garwaku. Panyuwune calon garwaku kuwi lho. Anak krama. Mengko nek wis kelakon sing dadi kersaku, kowe bakal ndak angkat dadi kadang Sinaraweti. Tak muktekke sak turun-turunmu. Lan aku janji atiku. Aku janji. Aku saguh ngusadani mripatmu supaya bisa pulih lan bisa nyawang endahing donya. Gelem le. Gelem Adiguna. Iya le. Dalem sewu Kanjeng. Menawi keparang ngertos sinten asmanipun calon garwa dalem menika? Asmane Retno Wijanti, putra Adipati Pujangan. Raden Retno Wijanti. Iya. Apa kowe wis tau krungu asmane? Dereng Kanjeng.
miring asmanipun nembe sak menika. Wis, ora usah kakean catur. Ayo. Kowe melu aku saiki. Kanjeng, kula suwun sabar Kanjeng. Sebab semah kula Ratmi sawekesa. Aja kuwatir Adiguna. Kowe lan aku budal bebarengan saiki. Mengko aku bakal utusan Narapraja supaya mapak bojomu. Wis, ayo kowe melu Kanjeng. Pak, ayo Kanjeng. Sabar Kanjeng. Kanjeng. Pripun to sampean niku wong lanang kok ora ngerti Ora kundhane Adiguna. Kok nek Ratmi takon kepiye? Kepripun Pak? Kok digawa karo Kanjeng Adipati. nyangkono panjenengan wong lanang ora Kowe nggih Ratmi. Neng ndi wae nganti rong dina kok ora bali. Iya lho, Nduk. Karo mbokmu dadi kuwatir jare nggih. Lho, Pak, Mbok. Rak dek malam Selasa kliwon nika kula rak ngimpi to. Ngimpi apa? Rumaos kula niku ditemoni Bapak Resi Bintulu. Lah lajeng paring dawuh nek mripate Kakang Adiguna niku saged pulih, Pak. Mbok. Iso pulih. Nggih, ning kudu dijampeni ngangge wit kemlaka putih sing tlutuhe abang. Sing tak gawe iki. Lah niki kula penangsal kemlaka putih sing tlutuhe abang. Lah mila sakniki Kakang Adiguna ajeng kula sranani ngangge niki. mriki Pak. Jenengan niku kepripun wau? Kowe mau tak kon melu Bundele Adiguna. Sampeyan ora digawa Kanjeng Adipati. Kowe mah sampeyan lho Pak mau niku. Kakang Adiguna niku ten pundi? Kesah napa tilem? Nek tilem to awi digugah sampeyan ngewangi kula namakke Kemlaka Putih niki teng mripate. Sampeyan niku lho Pak karo anakmu. Pak iki kok malah lah wong ora tanggung jawab kok bapakmu dhewe. Niki enten napa to? Kowe mau tak kon Bundele Adiguna ya ora gelem ngomong karo Ratmi. Duh alah. Gur gedhe awake tok. Ngene yo, Nduk. Dipun to, Mbak? Mau awan ana papan kene kuwi Kanjeng Adipati Suradana kuwi mrene. Adipati? Iya. Enten napa? Piyambake kuwi ngendika nek arep mulyake Adiguna sak turun-turun. Kepara malah Adiguna arep didaku dadi kadang Sinarawati. Niku estu mboten, Mbok? Bener no, ning ya kuwi. Kakang Adiguna kuwi saiki digawa karo Kanjeng Adipati Suradana. Lah kok digawa ten pundi niku? Lah yo piye, Pak? Pripun to, Pak? Ngene Ratmi, sabar yo. Sing jenenge kamulyan kuwi werna-werna dalane kowe lan Adiguna nglakoni panandang kanthi nglenggana sumarak. Bener, Nduk. Sabar lho, Nduk. Lah ning rak Kakang Adiguna niku rak wuta to, Pak, Mbok. Mengkeh pripun nek Adipati namung ngapusi? Njur bojo kula namung didadekke wadal ten Kadipaten rika. Pripun? Ora, sik sabar. Oh, sabar Ratmi. Kanjeng Adipati Suradana kuwi piyayi luhur. Ora-orane yen bakal ngapusi. Pangendikane Kanjeng Adipati iki tulus. Adiguna dipunduti tulung supaya minangkani bebanane Kanjeng Adipati. Iya lho, Nduk. Kowe kudu nalika arep dhaup karo Raden Ajeng Retnawijanti. Dadi sing ngersake Kakang Adiguna dados pranatacara niku Den Ajeng Retnawijanti. Iya, Ratmi. Nek ngoten kula pamit, Pak, Mbok. Ratmi sabar Kakang Adiguna. Ratmi.
Jan nek dadi wong wedok sarwa repot. Tapi ya esok-esok wis nyambut gawe. Kelan, ngumbahi, nyapu. Wong lanang isen jingkruk. Krekel-krekel terus tekon. Di wedange. Jane dadi wong wedok. Rasaku kan sebet. Wong ya wis wajibe dadi wong wedok kaya awake dhewe iki lelati. Ngono kuwi kawit jaman nenek moyang biyen yu. Mula ya dinikmati wae. Nek le iya ki ya pancen iya. Ning rak jae wang-ewang. Ora wong wedok wis saya mambenake kemul. Walah, Yusunti. Kowe kuwi ngimpi apa nglindur to? Wong kok sebute ket mau kok kaya wong wis omah-omah. Lah mongko sak ngertiku kowe iki nganti sak yahmene iki urung ana wong lanang sik ngaruhke. Lah kok sebute kaya wis wong duwe bojo. Anak impossible. Iya, aku ki perawan, Cek. Iya, maune. Ning wis kadaluwarsa. Tak takon. Coba saiki umurmu pira? Glundung dadine. Tak aja seneng nyak Mbak Yune. Aku ki lagi umur 35 ngancik. Lah ya kuwi jenenge perawan kasep ya yu. Ganti. Kowe semangkean dipun nek karo aku ki. Ya ora semangke. Wong nyatane ya ngono kuwi. Sing ora pengalaman ki ya kowe kuwi ta. Wong kuwi ngikuti tren zaman saiki. Ora pengalaman kepiye. Nyatane ya 35 tahun, gelem ra gelem ya praka. Praka ya apa? Praka. Rawan kasep tron. Ya kaya ngono kuwi to jane. Tak amangi ayo. Reni iki kan ngerti. Luna Maya kae. Piye Luna Maya? Le duwe bojo umur 40 tahun. Lah nek aku raja 35 tahun ngancik. Dadi ijek iso ngincer cowok sing milenial. Ngono kuwi? Ya iya. Sing tak kali tambah gawe. Aku cok senengane kaya ngono. Sing gayut karo undang-undang keistimewaan kuwi rak sepisan. Adat lan tradisi. Ping pindho to Kang. Adat karo tradisi ki apa beda to? Piye to kowe iki nono ya jelas beda to. Bedane sing jenenge adat kuwi tak kandhani. Adat kuwi tata cara utawa padatan sing ditindakake para warga bareng-bareng no. Contone yo rasulan. Karo kae apa? Bersih dusun kae lho. Kae rak bareng-bareng. Nek tradisi. Nek sing jenenge tradisi kuwi sing ditindakake sak cara pribadi. Contone kaya wong mantu. Slametane wong mati ngono kae. Dong Purung. Nah. Pipangan apa ya nek sodah Pak Lurah? Ora ngerti. Nganti kaya pinter dhewe. Jelaske. Kene lho, yuyuku sing ayu dhewe. Piye? Medeni. Bener, ngene. Kan ayu. Iya. Kang Guna kuwi lak ya mentes wae entuk andaran saka kalurahan to. Terus? Lah, kalurahan ki wigati. Wigatine apa? Kowe aja nyantulani. Hus. Terus no Kang. Oh, saiki ngene. Yusunti lan kowe Ranti. Wajibe dadi warga sing apik kuwi. Rak manut reh perintahing pamarentah. Ya iya. Bener. Terus ngene. 5 bab sing gayut karo undang-undang keistimewaan kuwi perlu dilestarekake, perlu ditindakake no.
Bener. Ya ta Yu? Apa nari Sing nanggap sepisan. iya. Dirungokke. Ya. Sing sepisan adat lan tradisi. Ya. Sing ping loro kesenian lan dolanan tradisional. Sing ping telu basa sastra lan aksara. Heeh. Sing ping papat kuwi pengobatan tradisional lan uga kuliner. Sing ping 5. Sing pungkasan iki Iya. penataan ruang lan warisan budaya, kowe ngerti ora? Lan meneh eneng meneh. Iya, apa meneh? Sing jenenge pemilihan gubernur karo wakil gubernur kuwi ora cara coblosan kae to. Lah ora ditoblos. Ora coblosan. Lah terus? Wis istimewa kok. Sing jumeneng sultan kuwi gubernure dhewe. Kadipaten Pakualam minangka wakile. Oh, aku meneh iki eneng meneh dirungokke. apa meneh? Perenatan bab lemah sing diarani pertanahan kae. Kuwi yo ana tatanan mirunggan. Oh, alah. Dong urung. Ayo, nek ngono, iki to perlu dibiwarai para warga. Lah iya kudu dibiwarake. Lan dilestarekake. Iya, bener. Saiki ngene, mumpung ora ono gawean, ayo saiki dolanan. Dolanan. Ayo dilestarekake. Dolanan apa nih? Dolanan apa? Jadilan bae. Gak, aku nek jadilan. Nek dadi berbayane ra ning bawange. Aku arek mangan beling iki nek dadi iki. Aku nek jadilan iki wae nyak. Nang mburi ora oleh apa aja. Liyane. Aja jadilan nek jadilan apa? Jamuran bae kepriye Yu? Ya gelem aku. Jamuran kale marahi ke lho. Iya, gelem jamuran. Ya jamuran bae. Sik pingsut iki. Aku sing ngitung ayo. Ayo. Luraji. Kalah. Dadi. Tunggu. Cilikanku ki unak-unuk. Ganti sing gedhe ayo. Ora iso. Sekali jadi. Dadi. Ya yo aku sing dadi. Ayo, salah cilik. Ayo, hitung. Yo. Ciro lu jamuran ya gede jamur apa ya gede jamur gasin bercicis saora sira jamur kuping. Oh, biar kowe do dadi jamur kabeh kowe. Nek iki kok jamur kuping sing tok cekeli githok ki apa jamur panu kuwi jenenge Yu. Wah, jen. Ganteng-ganteng to ki. Lah nek iki ya wangune jamur so. Ning ketoke nek ireng ngene iki ya wis kasep iki model-modelane. Jamur set. Jamur apa kate? Ana jamur jeti ngati kok. Iki lho duitmu kecer iki lho. Ngendi? Lah dalah enek. Dadi. Apa dadi kok kowe motor duiten. Dadi jamur ki ora oleh obat. Mati nganti ayo. Obat mati medeni bocah. Saya dulu iki. Ya. Sapa sing ngitung? Hitung nang. Ya. Ciro lu. Jamuran ya Apa to? Jamur apa piye? Sing apa? Aku kuwi yo njaluk tulung karo kowe-kowe kabeh. Ana apa? Anu. Kakang Ati Guna ki ora ana. Ora. Ngene wae. Iki ganti. Andum gawe. Yo ayo. Kowe golek apa tian? Ya. Kowe golek kembang. Saiki. Maranono Pak Dukuh kowe no. Heeh, aku tak ngene. Lah kepiye to? Ora ngono kuwi. Lah iki salah. Kakang Ati Guna ki ora mati. Terus ning ilang. Ilang. Iya. Walah. ora iso ilang ile lunga. Tak kira meh mati.
digawa karo Adipati Suradana. Suradana. Iya mulane aku tinggal nek bojoku dadi wadon ning Kadipatan. Kepiye nek ngene tenan ngene. Kepiye iki arep to? Piye iki aku karo Pranaguna nututi Kakang Adiguna. Lha wong loro jaganen simbok kan. Iya. Saiki kan. Iya saiki. Sing ati-ati yo. Ati-ati yo. Ayo. Adiguna pasrahno aku, Wira Sutibya. Adiguna ki wis tak pasrahke marang bakal maratuaku. Mula kowe sumingkir. Aja ngalang-alangi laku. Aku bakal sumingkir. Yen kowe gelem masrahke Retno Wijanti dadi garwaku. Oh. Jarak kae perkara kowe. Sedhuwuk bathuk senyari bumi. Bojo dijawat, bumi dirusui, tak belani nganti teganing pati. Suradana bakal mati kowe. Maju.
katresnan jroning rasa kang umanjing sumimpen telenging kalbu muktianing pucanganom duh nimas pepujanku mung sliramu kang dak hantu rasa tresna jroning kalbu kang umanjing lir dewi rate citramu bareng mukti kang rinaos tresna kang indah ing jero dada mecah dadi rembulan madangi atiku lan atimu tresna kang dak simpen ing jero rasa indah pindho kembang mawar wangi pindho kembang melati gunung dhuwur bakal ndak unggahi curang jero yekti bakal ndak lumpati gedung jero mesti ndak silemi nerabas ribebondotan sedya ndak wujudi mula mangkono jalaran tresna iku manggon ing telenging rasa tresna iku tuwing rasa edi saka nalar utama bungah rasane ngatiku kakak aku iso ketemu kowe wis sawetara taun aku lan kowe pisah sak temah dina-dinaku kebak rasa kangen kakang aku kapang karo kowe punten dalem sewu den ajeng mbok menawa pancen wis ginaris nek aku kudu ketemu sliramu senajan sak temene atiku kanggonan rasa mangu-mangu apa kakang ora percaya karo rasa tresnaku kakang dudu kuwi Wijanti yang dudu kuwi banjur apa kakak aku wong pidak pedaraan mripatku wuta lan aku wong kabur kanginan bebasan kandang langit kemul mega mongko sliramu putra dalem Adipati Wijanti aku pancen tresna marang sliramu nanging kuwi ing paguron biyen mung emane piye kakang ana tembok kukuh sing misahke aku lan panjenengan akeh pepalang sing ora gampang ditrabas para nayaka Sentana lan Keng Rama Wijanti kakang bab katresnan kuwi perkaraku lan perkaramu ora ana sambung rapete karo Rama apa meneh wong liya aku tresna marang kowe kakang aku ora peduli marang akeh pepalang nanging kuwi abot Wijanti nglengkara bakal kelakone aja kandha kaya mengkono sapa kowe lan kepiye kahananmu ora njalari kendhone tresnaku kakang
Apa iya Wijanti? Wis dadi janjiku yen aku bakal urip bebarengan sak dawaning umurku, Kakang. Kakang Adiguna. Kene pepuletan karo wong wadon liya. Tak rewangi munggah gunung mudhun jurang. Nabras Sri bebondotan. Ngelak ngeleh ora tak rasa. Mung mergo labuh tresna. Upati srana kanggo nambani mripatmu sing wuta, Kakang. Kok kowe tegel karo aku? Apa kowe lali tresnaku, kasetyanku? Lan panalongso sing saben dina nyandhing uripku. Batrapmu sing ana ning ngarep mripatku wis gawe tatu atiku. Kakang, wong wadon ngendi sing kuat nyawang katresnane laku sedeng karo wanita liya? Apa kurang setya leladiku marang kowe, Kakang? Kakang Adiguna, kanyatan iki wis gawe rontang rantinge ngati. Cukup. Sapa kowe? Wani mlebu ing taman sari kene tanpa entuk lelahku. Lunga. Kowe kudu lunga. Kowe kudu lunga. Nami kula Ratmi. Lan kula semahipun Kakang Adiguna. Nama lepat agung menawi kula madosi semah kula. Menapa klentu menawi kula ngemotaken semah kula ingkang klentu tumindakipun? Sapa? Kowe bojone Kakang Adiguna? Nggih. Kowe bojone Kakang Adiguna? Kula semahipun Kakang Adiguna. Kakang Adiguna. Kakang Adiguna. Apa bener? Apa bener ya Ratmi bojomu, Kakang? Iya Wijanti. Ratmi mula bojoku. Aku saiki ngerti. Aku saiki ngerti kene apa kowe wuta, Kakang. Kowe nglanggar sumpahmu dhewe. Rikala ning paguron disekseni Resi Bintulu, Kakang. Aku saiki ngerti. Saiki ngerti kowe wuta, Kakang. Den Ajeng Wijanti. Panjenengan menika putra adipati ingkang boten gadah rasa. Nek kudune kula ngajeni kalih panjenengan. Merga panjenengan niku sesembahan kula. Ning jebule tumindak panjenengan kaya wong rucah. Mi. Wis meneng Mi. Ora iso, Kakang. Den Ajeng. Panjenengan menika traing luhur. Sing kudune paring tulodo tumrap wong-wong cilik kaya kawula. Terus nek kaya ngeten iki, kula kedah kados pundi? Kula kedah nyuwun pangadilan ten pundi? Aku kang bakal paring pengadilan. Panjenengan menika sinten? Oh, ngerti yo. Aku Raden Mas Wijono. Kadang itu Diajeng Retno Wijanti. Kowe pancen ngurang toto. Nranyak marang Diajeng Retno Wijanti. Apa kowe ora ngerti? Yen iki putra dalem Rama Dipati Pucangaro. Nanging kula mboten lepat, Den Mas. Kena wae ora ngakoni keluputan. Nanging nganggon wani ngundha mana marang Diajeng Retno Wijanti. Kuwi ategese senranya. Wani marang pepundhen. Malah kowe wis gawe lingseme Diajeng Retno Wijanti. Luwih-luwih anggonmu mlebu taman tanpa palilah. Kowe uga wis nerak pranatan lan Subasita. Apa kang cetha luputmu? Monggo bilih kula dipun dakwa murang tata. Nanging mugi Den Mas pirsa bilih anggen kula wani mlebet taman menika. Jalaran semah kula ugi wonten saklebeting taman. Monggo semah kula menika tiyang wuta. Nama lepat ageng menawi kula madosi semah kula ingkang dipun beto kanthi peksa dening tiyang ingkang boten gadah raos kamanungsan. Rani! Saya blawanan kandham. Adiguna diboyongi kawit kersa dalem Rama Dipati Pucangano. Apa kowe ora ngerti yen Adiguna bakal dimuktekke uripe? Awit bakal dikersake minangka pranata dicoreng dhaupe Diajeng Retno Wijanti.
menika aneh. Aneh Den Mas. Ketemu pinten perkawis. Den ajeng Retno Wijanti ngersake pranata cara Kakang Adiguna. Kowe arep ngerti Ratmi? Sak perkara. Awet aku tau sambung tresna karang Adiguna rikala ning paguron Ratmi. Sak menika sampun cetha bilih Den ajeng Retno Wijanti badhe ngrebat semah kula kanthi cara ngadani sayembara. Sinten saged nyowanaken Kakang Adiguna badhe dipun ladosi. Nanging menika namung pangrekadaya Den ajeng Wijanti amrih saged cecaketan kalian Kakang Adiguna. Anggapmu apa, Adiguna iki mung wong pidak pedaraan, tur ta pisan. Mokal yen Diajeng Retno Wijanti bakal ngalah bojomu. Tur aku ya ora sudi duwe sedulur ripe Adiguna. Kowe aja waton kondo sebab kandamu bisa gawe cilakamu. Ngerti? Kula mboten ajrih. Kula wani matur mekaten jalaran kula ngertos. Bilih Den ajeng Wijanti gadhe niat ngrampas Turasidu, ngrisak Pagrayu. Tresna kalian Kakang Adiguna. Kula ngertos lan mireng piyambak Den Mas. Nalika ing Taman Saryandana Asmara. Terus ning ngoten niku kula kedah kados pundi? Kedah namung mendel, etok-etok mboten ngertos. Mboten Den Mas. Senajan to kula niki tiyang alit. Nanging kula niki tasih waras. Tasih kedurungan Pancandriya Jang. Menang! Gelem meneng ora? Kula badhe mendel menawi Kakang Adiguna wangsul dhateng dusun kalian kula. Oh, ora iso. Adiguna wis dadi panguwasane Narapraja Kadipaten Pucanganom. Yen kowe tetep puguh, wurung ra wurung kowe bakal dikunjara. Sak menika sampun cetha. Bilih lampah jejeke ngadil ing Pucanganom, sampun saunang-unang. Sak-sakane kungkum, landhep mengandhap, nanging ketul manginggal. Kowe pancen ra bisa digawe becik. Wis wani karo aku. Yen ngono, kowe kudu mati, Ratmi. Mas, Kang Mas. Kang Mas. Mi. Kakang Adiguna. Mi. Kang Mas. Kakang. Mas. Aku mati. Ratmi. Kowe. Ratmi. Kowe mati, Ratmi. Kowe nglabuhi katresnan nganti ngorbanke nyawamu. Aku sing salah. Aku sing luput. Apuranen aku, Ratmi. Kudune sing mati dudu kowe. Ning aku, Ratmi. Loh. Padang. Aku bisa weruh. Ratmi. Dadi Kemlaka putih truto abang kuwi kowe, Ratmi. Cekap semanten para pamirsa. Atur giaran ketoprak kiri taksino kang ditarios. Kemlaka putih truto abang dalu menika. Ing masana dalu sugeng pepisan ngantos rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun, matur nuwun.